turun menekan. Bos kayu manis, bos beras. Ayah Rafi. Pekat bisa sampenan entok talake. Ayah Rafi, kulan rima pokat nak wis kudune. Bunda Rafi, bahkan maning Bunda Rafi angger kaya sing dingin. Bunda Rafi tetep baik gawe nyiksaning batin. Bos kayu manis, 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 bos kayu manis terus. Papa Nizam, bulan rima, bokatan.
tetep baik gawe nyiksani mati. Papa Nizam, oh Marian, Papa Nizam, Papa Nizam, Papa Nizam, Papa, Papa Nizam, pegat bisa Papa Nizam, sampenan entok palake Papa Nizam, Papa Nizam. Iya, masya Allah, masih semangat.